Ngomong karo nek suka. Ngono ya. Balik nang sama kancane ayo aja kurian wong korek wis mati
Ono ta? Ya. Oke, matur suwun mudah-mudahan kaya tepes ini penak calone. Iya, Oh iya, amin ngono lho kalau di live lo ta. Langsung live. Iya, keren nak coba tahu. Oh iya, amin. Tak dai ta rek. Arek iki jagan peri iki, Lho. Gurung-gurung wis jane akeh lho nak ya. Kancane gak umah. Jagan Mas Peri Kak. Boki meneh yang meneng ae ya, Wonten apa? Heeh, lho. Bapaknya nyoto. Nah, Cak, amin nanti Cak. Amin. Tembundi Korek. crossing pipis. Pipis tembundi. Nang kono. Karo sapa? Lah kok gak diterno? Lah kok arek nyasar piye? Babah. Kok gak diterno? Ben dhewe lah kok nyasar piye? Ya babah ngono e. Min, ndang rene. Aja gampang purian. Diparkir e muring-muring. Acene kebecut kire lho. Ya ampun. Wis arek budal gak sangu diparkir. Awake aku lo sambatan. Lom, awakku kudu gruguk, aku gak budal ya. Nek awakmu gak budal, aku ewange sapa? Budal lo min. Budal rene diparkir gak bosan. Wis urip. Min. Aku punya anjing kecil, ku beri nama. Oh ini kancamu ya, tekodok di parkir, cangkem mikir jebrak. Kalau ngomong kedonyan di parkir matamu gak ada duit mau di parkir. Jadi pakai hewu elek kedunan jaluk bapak nak. Ngenten lho Cak. Bun, asline ku boten budal Cak. Mergo sambatan grubuk. Lah nek awakmu gak budal aku ewangi sapa? Lah aku gak nggo sangu e. Ngoten Cak. Karo nang kene di parkir. Aku gak bot-boti masak Arab kene. Dudu masak Arab, masyarakat. Kucluk iki. Ya ampun, bisa gas, bisa gas, ya ampun, jenenge sapa Min? Sumiatun. Tepuk tangan untuk Ibu Sumiatun. Ya ampun. Fair ya, kanca plek, kanca sekolah biyen. Sumiatun. Ngawur ae. Kata sekolah iki. Sekolah SMA 1. SMP Negeri 1. Jogoro Train iki lho. Jobok nggih ya. Lho, iki sekolah. Sekolah SMP Negeri Jombok. Nek sekolah gendaan iki. Ton karo sapa? Alah wonten. Gendaane karo sapa? Lha burine ton gendaane lha iku. Kok budal sekolah ya? Pamite sekolah. Kok nggone ilang. Bono toilet bola apa? Ton iku. Ton. Wah, borek iku rek. Halo. Kowe mau ngabot lo halo. Bersama DM Pro Audio tambahi saiki Mas Cene gak bawa kok bentuk kandhane. Kesana amin sambatan grubuh mulai. Di parkir kudu muring-muring. Woi, woi.
Makanya tak dari suwe arek iki nadi jarene OTW digaeno parkiran. Kon ku karepmu piye to mimin? Mbok tukang parkir ikut memahami. Ngono lho. Kene iki anggota. Sijine anggota, lorone yo gak sangu. Ngono lho. Tapi yang mulai ae sing di parkir gak duwe. Tai joli parkir. Ada duwe di parkir. Bayar apa teh? Lamin. Sing gawe acara parkiran iki Susiwu lho. Tai joli. Oh, didol 50.000. Ayo. Tai joli. Iki acarane memperingati hari kemerdekaan yang ke-17 di Desa Sidowarek. Leres nggih? Nggih. Desane kok ke-80 nang gak ke-17. Memperingati hari kemerdekaan 17 Agustus wonten lho maksudnya. Yang ke-80. Kesandung aku. Aja gelem. Min, acarane kemerdekaan dino iki acarane kemerdekaan. Hei, iki kudu acara kemerdekaan. Memperingati hari kemerdekaan Republik Ngomong sak koncol. Sing memperingati sing kletok. Ngomong ae kok kene iki wis niate bacaan. Bacaan sih barang kali, Pak. 17. Pak RT Rafine. Ngono lho. sing rodo-rodo utangi dan lunas. Sing rodo utangi dan lunas. Aja sampe ketangkep lho sing rodo aku udah pinter. Maksudnya pinter piye? Iki utangnya ben lunas maksudnya pinter piye? Awakmu lah wis alhamdulillah saiki mari teko hukuman saiki awakmu lunas. Cakemmu. Kancane dokum-dokumno. Kan jangan ono pakar kok ya isi deh. Dia udah kasar-kasar. Kok ngarek dibuih dari Joko. Padha ae ketek. Terus pokoknya Sidowarek. Wonorejo jarku Sidowarek. Desane Sidowarek. Wonorejo. Desane Wonorejo. Dusune. Samane aja gawe gara-gara lho, Bu. Oh, ya mantap. Kayak duwe apa? Dusune Wonorejo. Desane Sidowarek. Alhamdulillah penduduk ini gak layak. Lemu-lemu. Soale gak tau lesu Sidowarek ayo. Nah, alhamdulillah. Dino iki acarane memperingati hari kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80. Tabuhane, Cak. Nah, ya ngono. Bersama jalanan suku budaya Sio. Loh, terus alon-alon iki bersama suku budaya Sio. Hadap kanan, gerak. Kanan. Wait. Hadap kiri, gerak. Kiri kono.
Maklum tangane sing kiwa niku kabotan tang. Tato kok tato tang isi di sini bengkel ae. Pokoknya aku apa tapi lah kena digawe kuluk. Ya aku lu gak kepek raimu. Lah timbang tang iki. Apa sih? Ya kena gawe ngungkil cendelane bojomu. Lah kok nang bojo-bojo. Lah salahe bojomu anu. Apa bojoku? Rahasia. Bapak bojoku akeh kok. Suciwu lah ya bojoku. Mikir paling ambune gak enak. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, menuju bahagia. Habibie kita untuk selama-lamanya. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita untuk selama-lamanya. Indonesia merdeka, menuju bahagia. Itulah Habibie untuk selama-lamanya. Nyanyi Indonesia Raya. Sorak-sorak bergembira. Awak dhewe iki nek kene iki memperingati hari kemerdekaan. Awakmu kudu iso nyanyi sing menyangkut hari kemerdekaan. Iso apa gak? Dalem. Wis mari mangan pokoknya. Mari ta. Iku Alah. Lah ngene kok. Waduh, ayo Min. wah betul. Sowen amin iku. Iso tagak Min. Iso tagak. Kok lagu ngono kok. Nek rasa iso ta? Awakmu iso apa gak? Gak iso. Mosok gak iso Min. Lah ya isin karo awakmu siji, lagumu siji. Kering sudah rasa. Kemes. Ngerti ya, wong kene ku kepengin nyawer awakmu, mergo awakmu rene mah gak sanggup ditarik parkiran muring-muring. Wong kene kate kaya awakmu Min. Ngerti ya. Kering sudah. Iku gula keplayan kecemplung. Oh ya tuh, Min. Gawa tas Min. Gelandangan. Ayo Min. Kena kayak hijau. Min. Diambung amin. Min. Tuh. Kering sudah rasanya.
silikon niku. Apa ngiboni aku ae. Be awakmu grogo didoni anake silikon langsung waras. Oh, lamaku tak colek lah kakak. Kering sudah rasanya air mataku. Terlalu banyak susah yang lupa. Berbagi meratapi buruk nasibku. Nasib buruk seorang tunawisma. Ya ampun aja gendaan kon iku dalane grogok. Sabatan grogok lah kok gendaan ae nang mburi. Min, ndang rene. Gua tak celuk gawe lagu liyane lho. Burung wae digong aja digong. Kekno. Tabu egong kekno. Tabu egong. Hah? Heeh, kok iso yuk nang ngono apa? Oh, anak bebek. Bodine Spanyol. Bodi Spanyol. Oh. Paham, paham.
Aku punya anjing kecil, ku beri nama Amin. Dia senang berlari-lari sambil bernyanyi-nyanyi. Amin, kemari, ayo nyanyi lagi. Amin, kemari, ayo kedayungan tepi. Aku punya anjing kecil, ku beri nama Amin. Dia senang berlari-lari sambil bernyanyi-nyanyi. Amin, kemari, ayo lari-lari. Amin, kemari, ayo kita juga tepi. Selfie model piye gitu. Wes ah. Ayo. Baru susu. Tak enak selfie modelmu niku gak enak. Gue mau ceblok kabeh lho. Oh, ditukai. Sekarang cilik mana? Lah yo. Wes. Piye, Min? Repa. Piye? Alhamdulillah. Adine. Wong ini Jangan api-api. ada timbung. Nangis. Nangis. Ayo, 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 Amin, ayo. Ayo, Amin. Min. Dia nangis. Jarene ngene. Soale biyen wis janji ngene. Aku ben nek disayang kudu sing ganteng. Lah kok pertama kali nyayang koyo kiri. Dia wis janji ngono biyen. Aku nek disayang kudu pertama kali wong ganteng. Lah kok pertama kali koyo kiri. Ya nangis areke. Apa mau kere? Tapi kan bisa bilang. Lihat Maci. Oh, wah, jarene najis pukul adoh. Wes. Alhamdulillah wong kene apik-apik Min. Alhamdulillah awakmu dikai sakoni. Mergo awakmu rene mau budal nang kene Sidoarep kene ganggosanmu, saiki awakmu nang kene disangoni ambek wong Sidoarep kene. Khususnya di dusun Wonorejo ngoten nggih dan sekitarnya. Terima kasih. Tungakno bae sing utange jek enek iku ndang ben piye ngono lho Min, tungakno. Wong-wong iku Pak. Panas lho rek. Aja. Panas ya. Oh, urunan 5.000 wae. Kon-kon wong tengah panas sing gelani. Kok dongaken nggih, tiang-tiang mriki kok dongaken utangi sing kathah nggih ndang waras. Penyakitnya ndang waras, utangi tambah. Tambah lunas sing bojone siji tambah loro. Tambah piye sih? Ya apa sih? Bojone siji tambah. Kok kleru ae sih? Kamu sing ngeyel sih dong, ora cakep-cakep iku sih. Iki lah tot. Lah mau protes ae. Pokoknya kangen urunan ae. Pancen cangkem ada. Kalau dongaken lari-lari niki nggih anu sing rodo-rodo nggih Kang, dapat kalih jodoh ya. Mungkin sing dereng kalih jodoh ki kula sukani WhatsApp kula ya. Apa? Bojone Supri. Kalau mau dong mesti ngeresek ae. Niki request apa teko penonton nang sing rada akeh?
Requestin apa? Bojo loro. Ngomong aku ini. Malah bolak-balik amin wis mari kita bumi aku bilang karo jare. Sopo sing ngomong? Mbak ngomong gak ngomong ngono. Iki enek requestan bojo loro iki. Tuh, teko pemuda-pemuda zaman biyen Bojo loro. Saito ae sak gablek loro. kula awakmu. Lah nek ngomong ya gak bleng iso. Bojo loro iso. Sito ning kene, sito ning tambi. Situ nang tabi. Iku jenenge gak bojo loro. Iya ta? Gawekno bojo loro bersama Suko Budaya. Katanya lomba ada kepanasan. Mulai ngetel kabeh.